Kowe nak melu NU. Ora iso zikir, ya iso zikir wong kiyaine mu muni. La ilaha illallah. Sak dedel-dedele sampean nek krungu bendina lak ya iso krungu nek nirok. Nirokke. Lah nek kiyaine meneng mung ketop-ketop ngene tok. Lah nirokke opo sampean? Mek tuwek kiamat kurang rong dino. Ora iso zikir sampean. Gimana enak. Sing malesan ngoten iki dinteni sampean sing ning sawah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hey. Betumon ana wong adzan dhuwur setengah telu nek ra wong NU ira. Wong ngenteni makmume sing ning sawah ngon bebek ngono. Ana robana, robana. Karo tolah toleh ndi makmum kuwi? Ana teko siji wudu krepyek, krepyek dinteni ra mlebu-mlebu tetekne udut. Iki ini tombo ati, wong wis pegel ya nambani atine dhewe iki. Dene engko sik ra teko-teko baru kiai ini nesu diuruke anjang-anjang lho. Enak lho menene enak. Ribut, tarwe, wenu. Cepete ngono, suwe-suwe ngantuk. Wong selawi, apa wong 20. Lah sing siji 8 ya cepet. Nah bener ndi? Ya loro-lorone bener. 8 ya bener, 20 ya ben. Bener, cuman sing 20 luwe aman timbangane sing 8 ngono kok. Sesuk ning akhirat kok sing bener 8 sampe di sisa 12. Sampun cekap matur nuwun sumangga Gus Muafiq sak cekapipun kinten-kinten 3 jam nggih monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah, shalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dhurriyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Para alim, para ulama, para kiai, sedaya pengurus jamaah Nahdlatul Ulama saking wilayah, saking cabang, saking anak cabang, saking sedaya pengurus ranting, jajaran syuriah dan fidiah, sedaya banom kang kalo hormati, pangarsanipun Bapak Bupati, kang Ibu Bupati kang dipun wakili kalian Bapak Sekda, Pak Ardo, dan sedaya jajaran pemerintah Kabupaten Sleman kang kalo hormati saking TNI Polri dan BUDPRD BUMD lagi ini itu di PD Sleman maksudnya tak kira BUMD ketua MBC pun dilantik Pak Imam. Alhamdulillah semoga-moga manuk gladek cucu e abang bar dilantik terus berjuang. Mboten manuk gladek cucu e biru bar dilantik terus turu. Dengge ale NU nu abot. Abot bab nopo? Beto menungso selamat nih NU. Tujuan utamanipun didekaken Nahdlatul Ulama niku supaya menungso niku lewat teng donya tekan akhirat niku slamet. Intine niku wing niku. Dadi menungso niku ing akhirat lewat donya terus teng donya tekan akhirat malih niku slamet. Slamet niku tok.
Jadi tujuan utamanya niku nahming niku boten enten liyane. Mulane di mulanipun dipun sebat Nahdlatul Ulama. Nah sinten ulama niku? Al ulama warasatul anbiya. Ulama niku pewarisi nabi. Lah kit riyen kit zaman Nabi Adam tengi zaman Nabi Muhammad. Ingkang nami nabi niku nameng tugase nyelametno menungso saking akhirat laku ning donya balik tekan akhirat. Ya mengko niku. Mula sangune niku nggih sadar. Pun sadar sedaya to. Sadar salat niku sangune ping 5 sedina. Nek amben tambahi sunat nggih apik. Boten nggih sing pokok tok mboten napa-napa. Puasa pun poso ini zakat ya zakat haji ya nek kuat nek mboten mboten dipeksa. Mlana niku sangune. Lah mulo kiai niku teng pundi mawon sing takokno ayo maca syahadat sik. Kit ning jero kandungan pun disyahadataken. Kali bapakne diundangno kiai dingapati dimito. Itu ni makin lain di syahadat ni malih namine aki hakikah. Unek rabi di syahadat ni mana? Gih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Unek solat yang mendino maca syahadat. Syukur-syukur nek meh mati si iso maca syahadat pun. Jadi melano solat. Gih solat kecil diulangi so. Sholat KTPK diajari sholat terus mangke nek wis gedhe diundang so sholat diundang sedina ping 5 ya wonten sing rada cepet ling undang ana sing rada mundur ngoten niku tok ana sing ngantes pujian robana ya robana mboten dugi-dugi sing undang wis kekeselen ya tombo ati kulimo sak wernane niki lho. Ngene wis kepegelen ling undang ya diuruki anjang-anjang wis ngoten niku. Lha iki ta ngoten niku mulane kiai iki ya tugas e ben niku nunggu langgar, nunggu masjid, ngimami. Nek sing diimami nom-nom ya macane rada dawa. Nek sing diimami tuwa ya macane rada pendek. Ana sing Allah, akbar. Ana sing ngono. Ana sing ngono. Lagi lek kados Mbah Ma baru rene kene ngimami lah. Watuke luwe kata timbang sing diwaca. Ya lha nek kiai iki nunggoni langgar, nunggoni Mas masjid. Ya lha NU niku ya urusane meng langgar karo Mas masjid. Kaya napa? Supaya manungsa niku selamat kenal sholat. Terus zakat. Zakat ya wis ngoten niku diulangi mulai Nahdlatul Ulama duwe lazis nggih lembaga amil zakat infak dan so takoh NU monggo jenengan zakat mal apa ono sing urip diurus iki poso ya diulang poso yae mesti gugah sahur wong panjenengan tugase niku ben wong padha poso digugah sah sahur nganggo tok tek ngaten niku. Sahur ora sahur sak karepmu. Lha iki kiai iki langgare niku ya isine ben nggugah salat, nggugah poso. Engko terus begitu tangi kiaine kondo aja kakean melek. Soale wong Jawa niku nek poso mboten khusyuk. Lah soale medalke omah niku weruh banyu. Weru jambu, weru pelem. Nek wong Arab niku nek poso khusuk wong medalke omah mboten weruh napa-napa. Wong weruh padang pa pasir. Lah teng mriki medal omah weruh jajan, weruh pelem, weruh sawu. Dari kiai ini timbangane kowe ra khusuk turu wae. Ngono ta? Mula dalil poso sing paling terkenal teng mriki niku poso turu naumusa imin aiba. Lah taun akhire wong mriki niku nek poso lebih baik turu. Bareng turu terus kiai ini sepi. Gugah-gugah raeneng timbangane raeneng digugah bentangi tukok nomer mercon. Ini kan rangkaian yang namanya menjaga ritme ben wong niku selamat.
Gue akhirnya dardor. Cuman terus kali Pak Polisi diseneni. Jojo merconan. Lu padahal mercon itu bagian dari perangkat ahli sunnah wal jamaah. Nah ini asli ini ngoten Pak Polisi. Jadi ngoten kok mercon itu hubungannya karo teroris itu boten. Ya ben santrine iki tangi dardor ngono wae. Cuman begitu dor ngono jari kiai ini mercon kok ora banter. Pawaran digedhekno lha iki banter tenan. Ngono lho. Lha iki iki wis ngoten niku. Poso gitu terus dijak tuku kolek, cek seneng, cak cilik-cilik, cak padusan. Wis halal bihalal. Ini wis niku cak penggaweane ya yo panjenengan. Lima niku kudu dilakoni kali umat. Terus haji. Ya haji ngoten niku. Nah, nek ra di duit nabung. Ngoten niku. Mbok kiai niku duwe lapangan jembar. Ya tetep santri wis dijak lunga ning Mekah. Cuman biyen niku nek haji niku mboten teng Mekah, teng Gunung Merapi. Nggih, zaman para wali niku nek haji teng Merapi, teng Turgu. Lah ono wong duwe keyakinan wong Jawa niku nek haji nang Gunung Merapi. Sebab napa? Kuwatir nek biyen niku haji kok nang Mekah ngono wong Jawa mesti mumet ndase. Soale riyen agamane Hindu, wong Hindu niku duwe candi. Nek langsung digawa nang Mekah lho kok padha watune ngono tambah bingung. Candi watu Ka'bah watu beribadah nek wong kono digundul wong Islam tahalul potong titik nimbangane ribet. Tak derengi imane kuat ngono Nabi. Nek ibadah mriki ngangge banyu njlumprit Temanggung, nek mriko banyu Zam. Nek mriki muter ngiwa kaene slempang warnane kuning, nek teng mriko muter ngiwa kaene slempang warnane putih. Nek bar ibadah mriki naminipun Gadri, teng Mekah naminipun Idul Qur. Kurban timbangane engko ribet ngulangi wong sing urung paham, ayo salat Jumat ning masjid Syekh Jumadil Kubra ping 70 aja pedhot. Mula akhire terus wong niku lunga haji maknane salat Jumat ping 70 Jumat mboten pedhot, mboten kok lunga haji kuwi mboten ping ganjarane padha haji lho mboten niku kudu dipahami. Terus saking mriku duwe anak naminipun Ibrahim Asmoro Ondi di putra Raden Rohmat Sunan Ampel, di murid Datuk Ribandang pindah. Riko pindah Gunung Bawah Karaeng, Sulawesi. Mula wong Sulawesi sing tuwa niku nek lunga haji teng Gunung Bawah Karaeng lu ilmiah. Nanti niku tane penggawe niki arep Kiai Labib. Kiai Suwati sinten mawon Kiai Suwati sami mawon. Itu gase namen niku. Nggih. Apa kita? Wis akeh. Nggih iki terus. Nggih. Akeh, Jung. Lah iki gak ngompol aku. Ini. Terus ya. Bon, dadi gitu. Jadi lalu kiai ini kadang sampai bener no mau ngaji ini sampai hak ini soalnya ini sholat ya mau cokur Quran lu mau ngaji dungone ya boso Arab niat nopo mawon ngaji bahasa Arab mulu kecilik diulang neng TPK mulai sampai nanti anak cilik lepok no TPK supaya nopo sahadat yo bahasa Arab, solat yo bahasa Arab, poso niati yo bahasa Arab, hajingku yo neng Arab, demulane ono terus wong ngarani NU ya anti Arab lucu wong kiai sak mene iku yo kepengin lapi karo wong Arab. Jadi lalu aja, tidak begini kata. Jadi lah, bon. Jadi zaman aja kaget. Jadi mau 1000 abad, mau 2000 abad berikutnya,
NU itu gak akan pernah meninggalkan itu. Jadi sampean arep tekani profesor, tekan nopo, tetep Allahu Akbar. Imamnya tetep Allahu Akbar. Nah imamnya wong tempel ya sih. Alhamdulillahirabbil alamin. Wis seneng ngoten iki. Lha niku pokoke mulane mbok sampe kapan mawon jenenge langgar jenenge masjid niku mboten bakal ilang saking NU saking ya. Yai. Mulane ngono ya. Ngurusi niku. Nah wong niku nek pengen slamet niku nang akhirat niku mboten peduli. Arep tentara ya pengen selamat. Arep polisi ya pengen selamat. Arep politisi ya pengen selamat. Arep sekda ya pengen selamat. Artinya bahwa Nahdlatul Ulama ini siap menjadi gerbong manusia dengan bentuk apa saja. Sebab kabeh manungsa niku duwe hukum mati wangsul datang Gusti Allah. Lah mlane NU iku ora bedakno. Sing kelas 1 NU sing wong partai ngono ya ora. Nek wis sembayang ya Mas sapa ae nek tekane nguri ya ning nguri mboten enten kok sembayang terus dikek gotang kuwi jatahi sekda ngono kuwi mboten. Wong iki jatahi polisi mboten. Wong kabeh niku ya kepengin rono. Dadi hadi sampeyan aja kaget. Nek kepengin tetep NU ya langgar aja ditinggal, masjid aja ditinggal. Ini gini sini enggak ninggal langgar, ninggal masjid itu setelah apa sampean? Nanti mulano ya mungkin bentuknya mawon salin pertama bentuk cagak apat ono lantai ini, suwe-suwe ono keramike, suwe-suwe ono AC ini, ono sing bentuknya kotak, ono sing bentuknya lincip, ono sing bentuknya apa kayak ini? Sebab nama itu adalah jalan selamat bangsul datang ngarsanipun al. Allah, tadi ojo kok dikira terus wah NU kuno, isi sembahyang dong, isi sembahyang kok kuno malahan. Di sini aku udah bakal ditinggal. Kula wingi teng Jepang ini ora ana wong teng jero sepur ini kaya sembahyang, ya sembahyang ya mengene tak wae kok kadung mantuk-mantuk ngene tak. Jare sing sebelah kula ndelok iki lapo ngantuk kok tangi meneh ngantuk tangi meneh. Ngene. Wong niku jeneng kewajibane. Masih tengah rapat ya, wayahe sembahyang ya sembahyang. Kula teng sawah macul ngoten niku ne, wayahe sembahyang ya sembahyang. Mungkin wayahe Ramadan niki ya poso ya poso, masih mencret-mencret ya apa? Ya poso. Ono dong niku nemu dalane slamet niku meng niku. Nek wingi kepengin mokel nggih mboten napa-napa disauri, sisuk sadurunge po. Masyaallah, sing ngoten niku ta. Saman arep poso model sing penting ramangan ora ngombe ora demok bojo ya ora apa-apa. Kuwi ya poso. Ana sing sampe atine dijogo ya poso. Ya wis pokoke dilakoni. Arep kepengin napa? Es degan ya mboten napa-napa. Sing penting ora mbok ombe, lamun ora kuat kemu ya ora apa-apa. Wis penting mboten mlebu sak wingkinge kintil-kintil niki lho. Lepas ini kita batasnya lambe ini kok mangap kan ini kindil-kindil niku. Nah saya main kemu es bak es apa es blewa dibutin aku nopo sepenting aja mau busak mburi ini lalu lana tiang poso ini ku sikatan oh oleh sepenting orang mau busak mburi ini kindil-kindil niku sampai ini kepingin ngerokok ya orang apa-apa sepenting orang mau bablas anggur ini kindil-kindil niku ini iso ya dipasang lawang dikerek ini ini mau dilakoni sampean wis ora sadar gak mikir ketompo apa ora urusan sing nompo urusane Gusti Allah. Apa sampean mikir? Lha ngene wae sembayang wis teko dilakoni sembayang. Allahu akbar. Ora nek imame Allahu akbar ya sampean lakoni. Persoalan Allahu akbar nek gerak-gerak ya Allah sepatuku. Ya apa? Ya oleh mau ojo kok wah ora katrimo jare sapa sing nompo ra kowe kok. Ini bukan saya ribet. Islam ini bukan saya ribet. Allah. Tiba-tiba ada yang riaya.
Jumat, ya sampean pengen dia Jumat, ya melu wae ngono sing nanggung kok. Sing nanggung wong Muhammad. Iya, dene nek mlebu neraka ya bareng-bareng. Kurang sedina kae, ya mboten mungkin wong kurang sedina mesti ana diskone ngono ta. Ya, nek sing NU ya ora dawa, dadi wis mangkel tonggo ku wis buku aku dulu piye ngene. Wis pokoke dilakoni tiba-tiba dilakoni. Sampai sholat kok ning dhuwur kendaraan ya ana sing pengen itu. Muacet ngoten niku tekan omah kok kira-kira urung tutuk. Ya langsung ayamum ning dhuwur mobil Allahu Akbar. Dengan rasa dadak ngenteni nguwateng kowe ra dicacito. Mulane satu ketika NU itu ndamel pengajian bab sholat ning model gedhe ngeten niki. Soalnya mesti ini kaya kata sih, bukan pakai tertib sembayangnya. Masuk. Ini kata. Ada sih ngompolan, ada sih ngompolan. Lo harus punya tugas program itu. Oh, juga menyongsong satu abad itu sih dipikir kayak tentang astronot. Enggak sih, kalau ini udah bisa sembayang. Ini betul. Loh, lo gak pernah dulu, Pak Imam. Ojo kok terus sing dipikirke begitu menyongsong satu abad kita itu ben pidatone Gus Yahya mawon sing ngoten. Selamat datang ben Gus Yahya mawon. Sampeyan ngurusi iki sembayange piye wong-wong iki? Sing jenenge sembayang jamak niku pripun? Sembayang kosor iki piye? Najis iki sembayang sing batalno. Niku penting yo ngen. Nggih Bu nggih. Durung ngono niku. Jadi ini babone Islam ini kudiku. Soalnya Kanjeng Nabi ini diganggu kalau malaikat mahual Islam ya mama, mahual iman, mahual Islam. Begitu takoni mahual iman antum minabilah iman nang Gusti Allah. Lu ini kabe iman tapi kadang butuh dijelas no. Saya soalnya pengajian rukun iman duke. Hello. Gitu. Antum minabillah iman nang Gusti Allah iku piye? Wa malaikatihi iki piye? Sampeyan wis apal kabeh malaikat? Dereng lho iki piye? Ditanggung jawab pengurus NU. Lha iki engko nek ana apal ketambahan Lia Eden dikira malaikat tenanan kan dia repot. Nggih. Kan dene wa kutubihi lan kitab-kitabe Gusti Allah, lu rame Quran cok, ono Taurat, ono Zabur, ono Injil. Wa rasulihi lan utusane Gusti Allah. Niku selangkong, Bu. Pun apal kabeh. Dereng iki piye? Itu kase ana. Aja dhuwur-dhuwur, aja kok menyongsong abad kedua iku langsung mari kita bangun rumah sakit. Oh, sing bangun rumah sakit ben Muhammadiyah mawon. Lah apa sampean melu-melu ben Muhammadiyah sing bangun rumah sakit sampean nek mencret dilayani wong Muhammad. Iya. Lah dene kok nek wong Muhammadiyah kena sihir, goleki kiai NU disuwuk. Ana ngene dhewe-dhewe lha apa ta? Ben imbang wong Islam iki. Wong Muhammad dia pas gawe rumah sakit enake kaya ngono ono PKU arek turu tok ono asine. Lho kapan awak dhewe diladeni wong Muhammad dia? Ayo. Nek pas loro lho ngono. Niku ngene ngoten niku mawon apa kita ribut. Lho. Bangun di rukun iman Rusli selama iso wae. Kok diapalno hum adamun Idris nuhun uduma Soleh wa Ibrahim kulun muttaba'u itu apa? Lutun wa Ismail Ishaqu kadza Yaqub Yusuf wa Ayyub kadza. Sing tuwek-tuwek niki penting. Aja kok sing enom-enom diajari Maher Zain tok. Ya Muhammad ya Habibi ya Muhammad ya Habibi. Lah iku ulang sing tuwek-tuwek ra ono sing ulang. Sing selawatan sing nom-nom keren jengking gak baca kak gendirongin ini sing ngulang tua-tua lah itu diulangin enggak ngulang roh ngusulah wai ngusopo wai
Lutun wa Ismailu Ishaku kaza Ya'kubu Yusufu wa Ayyubuk tada Syu'aibu Haruna wa Musa wal Yasa'dul Kifli Tawutu Sulaiman Uttaba Ilyasu Yunusu Zakaria Yahya Isa wa Toha Khatimun Da'wa Yang lapal itu situ masih mbahiku hari aku kuduana sinau ini aku pakak ini wal yaumil akhir lan dino kia kiamat nanti kandani wong-wong niki soalnya saat niki ini wong wong senengane medeni kia kiamat titi-titi awas kiamat sudah datang lah ibu-ibu itu wedi kadang niku nge awas kiamat dajjal sudah lahir lahir yang diorang nge ini kebendino awas tanggal 15 Ramadan hari Jumat akan ada asteroid nabrak bumi karena kita tidak pernah mengajarkan cerita tentang kiamat. Wedi kabeh wong NU. Akhirnya kebune didol, omahe didol, pasrah no panitia hari kia. Kiamat. Lah tak tekan setu dari sido. Sementara wong NU kenapa jarang bakas kiamat? Halah wong kiamat bareng-bareng kok mbok bakas. Kaya kiamat kaya mati listrik giliran ayo dibakas. Itu penting. Lah. Wabil qadri khairihi wa syarrihi min Allah taala pesten apik pesten elek niku nggih King Gusti. Ah, lha niku landasan liyane saged nyusul. Lama wal Islam anta syahada an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah syahadat. Wa tuqimu sholatan jumenengaken sholat. Diajari ana sholat tahajud, ana sholat tasbih. Jangan-jangan diwajari sholat sing duha sing nopo, sholat fardune urung paham. Alhamdulillah ngirobil kaya repot. Lha kok tak sepeto ni alhamdulillah ngirobil niku kok sik ero. Wong Sleman pamit sholat tenggen kula niku tak rungokno alhamdulillah ngirobil. Wa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iya penting lah ni, salat, zakat, poso, batasi tanggal jam piro, ngono lu sing batal, kadang lu penting. Lalu gue sing pokok, dajas nahdlatul ulama. Khitoh pertama adalah meneruskan perjuangan Nabi, nerusakan. Iku. Nggih, lha baru ngoten niku nek niku pun katam, pun ben diurus karo wong pemimpin panjenengan sing ketua-ketua sing bahas. Sebab napa? Ku sing kudu dibahas berikutnya adalah sebab wong niku kudu selamat tekan akhirat. Ning slamete menungso niku nglewati donya. Lah niku mulane donya kudu dibahas kali NU niku sebab slamete menungso tekan akhirat niku lewat donya. Syahadat pun cetha waqafa billahi syahida syukur syahadat. Tapi begitu salat, wong salat niku dilakoni wong donya, akhire donya niku salat niku kancane kathah. Wong donya niku kedadiane saking kun. Ida arata syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Lukun niku saking kana. Kana niku wa akhwatuha kancane ya. Akeh mulo akhiri bakas agomo sak kanca. Kancane sholat. Nggih ketoke sholat niku ya. Akhirat tapi begitu dilakoni. Sholat niku ra iso lali donya. Lho sholat niku sak derenge niku napa wu? Wudu. Saderenge wudu sing lanang kudu sunat. Lah sunat niku ngangge gunting. Gunting niku gawenan pabrik ning ndo. Ndone dadi ora iso Islam kok dipisah karo pabrik gunting. Lah terus sapa sing mikiri pabrik gunting iku lho. Ora ono. Saiki laser. Laser itu dunia ada pabrik perusahaan besar yang memproduksi laser. Wudu perusahaan bareng ngoten niku salat niku wudu. Wudu niku sakniki urusane kali banyu. Banyu niku sakniki diurus kali pipa,
kali keran, kali sanyo. Lah sampeyan iku kudu ngurus piye carane? Kudu niku tekan keran, tekan pipa, tekan sanyo. Untuk sementara diurus Mas Pi, Mas Pion. Ibu donyone, jadi aku ngono iku. Lah ana ngono iku ya melo mbok pikir apa sampeyan wis ben diurus Mas Pion, awak dhewe sing penting Bu. Wudu sing penting iso to. Donyo niku ne. Salat ning masjid. Masjid niku ya ora koyo lapangan ngene kok ya dibangun niku. Tempuke watu, tempuke besi, tempuke pasir, niku kudu ana semen. Semene. Lah semene niku urusane pabrik sa semen yang melibatkan insinyur-insinyur kimia dan fisika untuk menjadikan batu yang dilebur menjadi alat pergaduh ilmu ini sak donya. Nah iki sing arep mikir sapa? Apa sampean pasrah no liyane? Ya monggo. Sing penting awak dhewe nek arep gawe masjid tu tukung. Tetep kudu ana sing mikir. Lah niku jenenge ilmu sing fardhu kifayah iki. Begitu wis dadi masjid. Isih mikir jam. Masih gawe jam. Loh soalnya kita mau kuta waktu yang ditentukan lah sing iso ngukur waktu yang ditentukan niku jam nek sampean waktu istiwa dadak ingat-ingat delok ngene menek wis bulane delok jam ingat durung lah nek mendung bingung gak dile lah niku donya jam niku perlengkapan salat salat niku nutup aurat, lah tutup aurat niku kain. Kain niku urusane pabrik ka. Kain sing mikir wong Jepang, wong Cina, wong Eropa. Wong Jogja mikir kain, yo Samitek, Sritek niku. Dene dunya niku donya. Iki donya. Mun terus kok akhire kudu kula terusno donya niku donyane salat niku kawatah. Terus zakat. Zakat itu dunia mau ada timbangan, ada takeran. Beras ada selepe. Ada rabu. Rabu ini urusannya pabrik bu. Pupuk. Ini dipupuk dengan ketahe sampean yuka ken. Indonesia kan ketahe menungso ketahe ke. Kewan begitu itu mampu ganti pupuk organik, anorganik. Lha iki kuwi pabrik. Lha mangane menungso niku lewat donya. Mangane slamete menungso niku ya ora iso ninggal donya. Mula sampean nek pengen ngurusi menungso sing kudu slamet, ya donyane diurus. Ora usah dadak oh iki kedonyan lho menungso niku nek ora diurus donyane bubar. Menungso lahir niku lho ana sing ngurus taeke mawon sugih. Gawe pempes. Ini donya. Ana sing ra iso ngising diurus ngangge dul kolak, ya suke. Lha ngene men. Lha gudale untu niku diurus ngangge pepsoden karo sikat pe pabrik suke. Ini donya dadi donyane menungso niku diurus. Menungso mlaku ngurus sandale tok. Suke pinten perusahaan yang besar-besar. Ono naik, ono Adidas, ono apa? Mengurus drama ane menungso. Ono sing ngurus entu tetok. Dengi biyen kan diurus kawe simbuan. Nggih mboten. Niku menghasilkan industri obat kembung, obat mah niku arep ngurus entut. Jadi donya menungso niki sebab lewat donya. Mula menungso niki perbendaharaane ya neng do. Endone mboten iso. Dari ana sing ngurus. Napa kopokane menungso niku menghasilkan pabrik katen bat. Kita icil-icil itu apa itu industri besar. Kita ana sing ngurusi idepe menungso niku lho. Idep napa sing ngebyok-ngebyok dawa niku. Ing templekno. Lho niku iso. Wong Prancis niku iso ngurusi raine menungso sak donya. Niku sugih wedak Prancis.
Pedak Sleman beras diceplok belum tengka. Ono sing ngombe tegar niku namek ono sing namek ngurusi sedotan tok isuke. Dadi dhek emeng gawe pabrik sedotan. Ono ngombe banyu di sedot ini donya. Lah niki lek kiai ngaji keringeten ono sing ngurusi iki lho. Tisu lho. Niki terus bareng dibuak blum wis. Nek mbiyen kan sapu tangan nggih. Pabrik sapu tangan. Lha niku. Ben polisi ning ketok polisi mau ono sing ngurusi mesin bordire. Mereke Butterfly. Ning ngono sih. Dadi Pak Harto iki dadi sedan iki ngurusi lakone menungso niku. Dalane rusak digekno. Aspal iki mung kanggo menungso jare sapa ora kanggo menungso. Memang aspal kanggo yuyu ora butuh aspal. Wah, ini dunia ini akhirnya ini enggak, gue menungso ngabe. Makanya menungso ini gue raiso ninggal dunia. Tadi aja kalau menungso ngeleng dunia ke dunia. Ini gue ngeleng dunia, gue udah penengdi. Ini sak mulia-mulia ini wong raiso sodako. Sebab kiri, sak mulia wong iso sodako sengaja nomberti. Cerita ndablek. Mulya nyah masjid kang kadim cita aku. Masih umuk-umuk sithik luwih apik umuk loman timbangane ikhlas medit. Nggih. Mula kula nek kale padha-padha. Itu dianggarkan. Nggih pun kula anggarne kula kok ngono ya ora apa-apa. Timbangane sampeyan arep nganggarno ya ora duwe-duwe. Lan iki dunyo. Ono teh niku sampai menghasilkan industri teh niku yen dunyo. Ya ngurus menung semangkan. No agama niku ya ora iso ninggal dunyo. Dadi nek ono wong terus munggah gunung ninggal dunyo, ya ora iso. Wong tetep sarungan kok. Nah sarung niku produksine pabrik kain. Sampeyan nek kepengin paling ikhlas niku ya iso. Ini jane ana mudan mang apa. Wis paling ikhlas mukhlisin lauddin. Dadi mulane aja ribet. Sampeyan mriki niki lho nggih, numpak Mio. Numpak Avanza, ning donya kabeh. Sing gawe yo mesti kadang ana sing sembayang, ana sing gak sembayang. Ngurus donya, sampeyan pengen gurih mangane wis diurus karo wong Rembang. Digaike uyah. Sampeyan ora tau takok pas gawe uyah iki apa ora nguyuh ning tambah uyah ora tau. Uyahan. Mulane uyah kan le uyuh lu. Niki donya ni nyaten. Mulane terus tiba-tiba karena saya mau ngurus agama, saya akan menjauh dari dunia. Iso, apa sing iso? Kan kata sama tadi, wah aku ora iso, aku ora ngurus donya. Aku harus ngurus agama. Lho kowe ngurus agama iki ning donya, Dul. Aku tak ngurus masjid. Lho masjid iki sing gawe ya donya. Anggaran pemerintah. Yang pemerintah itu dianggarkan melalui APBN. Di antara APBN niku ana cukai rokok. Mulu sampeyan aja melu-melu ngaramno rokok. Soalnya cukainya 475 triliun masuk APBN. Nek rokoke sampean haramno, APBN-e melu haram. Gue bangun masjid-masjide haram. Mula wong sing haramno rokok dosa lewat masjid apa? Dosa nganggo masjide pemerintah. Duh hati-hati sampean. Dunyo kok. Aku pengen syar'i. Aku mau urusan bank. Bank iku riba. Ndak apa-apa, tapi bank iku urusan dunyo. Sampean iso ngaramno bank tapi ra iso ninggal duwe padahal duwe iki produksi bank duduk produksi ini KUD ayo. Lha hati-hati ngomong agama niku. Soalnya agama itu tidak berdiri sendiri. Dia terkait banyak. Wong maca Quran. Ketoke paling resik tapi utang bank sik. Percetakan Quran niku sadurunge dituku negara, utang bank dulu.
Lung polisi ini ngurus seragamnya kredit utang bank itu mah. Apa meneh banser? Ini kan donya. Makanya nanti tau orang NO nek bab donya kerasa gerusu. Boten. Mula saya mana juga umum kok para kiai orang ini. Haram, usulnya kok orang ngono. Sing liane kan gawampang. Haram, usulnya. Afir. Gampang. Ini kiai-kiai NO hati-hati. Soalnya apa? Duwe sampean. Punya umat. Nah umat itu hidupnya di dunia bergelimang kehidupan yang tidak bisa dilepaskan dari urusan donya. Dan ini gampang-gampang haram itu kan duwe umat niku. Umatnya namanya subscribe. Wong niku ustadz freelance. Itu lho Pak. Mulanya paling enak kancanan karo wong NO. Polisi kancanan wong NO enak ora tau dikafir-kafir no sampean. Lu ini tentara kancanan wong NO enak ora tau dikafir-kafir no. Sekda kancanan wong NO enak mpun toh aman negara. Apa meneh wong NO donyone gak tau ditinggal. Dongge. Dongo. Dongo niku akhirat, dongo niku teng Gusti. Ala tapi jenenge ndonga niku ning donya. Mula sing donya ya ora ditinggal kanca-kancane dijak ndonga. Amin amin to ae Kang. Amin. Amin. Amin dibangane kowe mumet wong kowe ora ngerti bahasa Arab meng amin to ae. Engko wis kepegelen. Amin. Ngono kiaimu lak paham. Walhamdulillahi rabbil alamin. Lungguh. Wong sing ndonga tambah kapan dijak teng alun ha? Alun tempel ngeten iki dijak teng desa napa niki? Semoro Sumberjo. Dijak teng desa mriki namine Istighosah. Istighosah. Lah nek pun Istighosah, wong dadol plembungan ya payu, dodol. Aman bakul-bakul seneng karo wong NU. Wong anggar pengajian bakulane, Pak. Payu. Nek sing liyane ndonga meneng tak bare umat-umatnya. Indonya ini sepi. Dia ngatain Indonya tidak bisa ditinggal. Makanya kiai itu tidak kerasa kerusuh. Apa menenek wis bakas haji. Haji ini itu perintah yang tidak ada perintah sekeras perintah haji. Walillahi ala nazi. Haji ini itu minggu Gusti Allah orang yang kuliahnya. Tapi begitu arep budal sampean mesti urusannya karo pesah. Pesawat, sehingga pesawat wong Yahudi. Terus kiai mendino melu hancurkan Yahudi, bunuh Yahudi. Lalu Yahudi ini mati kabe awak dhewe lunga kaji nglangi. Lumayan kiai itu tenang. Loh, nggih mboten. Lha niku lho mulai sampean aja kok arane kiai, wong kiai ndak revolusioner. Nah, visi ke depan itu, visi ke depan untuk menyongsong abad kedua itu, ne iso niku agama dan perlengkapannya iso diurusi dhewe karo wong en. Oh, ngoten lho. Tapi ne gak iso, ya tetep ayo bareng, Pak. Bar ne iso urusan dhewe ne gak iso ya sing rukun dene wong sing gawe sanyo mas pion ya rukun karo wong cina lu ngono to ora njaluk angel-angel nek iso gawe yo dene gak iso rukun karo sing iso gawe le pengajian ngeten niki nggih iso dirungokno wong akeh soale iya nesone, ini sampe iso gawe, son gawe ya dewe. Dini ini ra iso gawe, rukuno karo wong Jepang sing iso gawe. Son, ngono tok kok angel tok urip. Mung ana Gusti Allah sing rukun. Aku gawe sira kabeh berbangsa-bangsa, bersuku-suku, lita'arofu untuk saling pengerti. Sing rukun pengertian ngono tok, ora iso. Nah. Sampai ngaji, ngene iki nek iso gawe lampu dhewe. Nek isih teplok timbangane ra padhang, rukuno karo sing gawe lampu bile sing gawe kawitan jenenge Thomas Alva Edison, bareng ngoten niku didamel kali pabrik merek
pilih biru kon nyambut gawio neng kono. Nah, tane iso ya gawio dhewe ra iso rukun. Rukun mulane menungso niku beda lanang karo wedok. Nek iso gawe anak gawio dhewe. Dene nek gak iso dhewe rukun. Lho ngono doane. Iki boten. Lha nek pecah-pecahan ngaku ini. Padahal gawe anak dhewe urai. Sing rukun. Kiai, gawe pengajian, nek iso masang tenda dhewe, masang tratak dhewe, nek iso. Nek ra iso ya rukuno karo tukang tenda, karo tukang son, senajan sembayange bolong po. Bolong iki wis ngene kok angel to sampean. Dadi capaian dunia itu nek iso ya urusono. Namanya hulu sampai hilir. Dene gak iso rukuno. Ngono to. Sampeyan iso gawe wedak sing paling apik, parfum paling apik gawe ya. Nek gak iso rukuno karo pabrik parfum. Lu cuma ngono makane hidup ini selalu harus menjaga kerukunan. Wa atasimu bihablillah jami'an wa la tafar. Raku jangan tercerai berai. Lu ngono kadang angel. Mangano kadang kita ini saat ini ora iso gawe dulu. Ini aku mau rukun. Duit ra iso gawe. Bang ra iso gawe. Ini tidak syari. Gua wio dewi. Begitu gawe dewi, bangkrut. Karena gawe BMT, Baitul Mal wa Tamwil. Ada Baitul Tamwil, tidak ada Baitul Mal. Akhirnya begitu saya ngutang ra iso bayar, diuber kaya bang plecit. You understand? Lho iso bahasa Inggris yo gawe yo dhewe ra iso yo. Yes ngono to ae. Gitu. Lha dadi mulane ana dadi ulama ayo jaga kerukunan hidup bersama sing rukun. Sepadha-padha. Sampean selawatan rukuno karo bakul slayer, rukuno karo gagang bakul gagang pan. Pancing sing digo ngene-ngene. Rukunan. Ziarah, ayo sing rukun. Sampeyan lunga ziarah ora iso gawe bis dhewe. Rukuno karo perusahaan-perusahaan bis. Terus budal rono engko disambut karo wong dodol sego, ayo ditukoni segone. Disambut karo tukang dodol taspe, ayo tukoni taspe. Taspe. Engko ning jero makam ya sing rukun. Ngono ta. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sebelah irung rampung wis sallallahu ala Muhammad sallallahu. Urung rampung sebelah teko meneh ila kadrotin Nabiil Mustofa Muhammadin sallallahu patika. Urung rampung wis sebelah wis ibadallah rijal rukun. Urung rampung ana sing teko mlithi dikira copet dadake ngumumno rombongan saking tempel ditenggo teng bis. Nek wis ngoten niku napa? Tulang punggung kerukunan umat tetep Nahdlatul Ulama. Ulama, endi tau ngafirno wong? Mlane polisi karo tentara wis karo wong NU aman donyamu. Nang ki bakul-bakul iso dodolan. Ya. Lah kok nek wis ziarah pasti merindukan tanah-tanah di mana gurunya disemayamkan. Wong Jogja ziarah Surabaya, seneng karo tanah Surabaya wong ana Bang Ampel. Seneng karo Demak ana makame Mbah Kali. Makane kon ngebom Demak. Ya ora wali wong ana makame Sunan Kali Jogo, maka tidak ada satu pun teroris yang tumbuh dari kalangan Nahdlatul Ulama. Ora bakal ono. Mulane seluruh teroris iki mesti ra seneng ziarah ku. Kubur. Nang ngono kadang polisi karo TNI ra patek paham. Kau tak paham lu, waktu mau ngaji ngaji kata diawasi iki teroris orang, yura mungkin nenul teroris. Tapi saat ini pun mulai paham dengan di Polri, ngerti bisa. Makanya nih diundang langsung tak kau ngerti wah. Aman. Nah itu, wong NU nih pidato, mesti enak di rumah no. Mau kiai kita bagi luru. Kaya kulo itu nih kiai rasa timur, rasa dibatasi. Mau bisa dikandani khusus pengilaran kamu.
Tapi kiai sing paling sekti niku lak sing pun khutbah Jumat niku ora ono wong wani. Kiai ngerti dhewe begitu wis ora ono sing iso mbatesi, mbatesi awake dhewe kanthi napa nyekel tongkat kali maca tek. Nah, kok nek maca tek kan itakullah. Itakullah. Lali teke sebul ki pas angin bubar teke. Nyekel tongkat ngene iki men itakullah. Eh tak watek ngene-ngene tongkate ngledak. Mangkane kiai-kiai nek khotbah mesti santun ora bakal lalo-alo wong cekelan tongkat karo maca tek. Itakullah. Itakullah. Begitu teke mboten enten tongkate ora eneng saudara Jokowi. Yo ngono lho men. Aman nek karo ngene. Enak jaga betul jadi siklus kehidupan akhirat kehidupan dunia. Ya dak. Dari fondasinya NU ki biyen wis ngoten niku mulane sampeyan aja kaget. NU ki desa. Lek ki biyen NU sing iso ngurusi wong desa. Sing iso ngurusi wong desa nek ora NU sapa? Sing liyane kon ngurus desa ya kafir, musyrik, kafir, musyrik. Nek wong desa pengen sedekah laut, ya dibelehno karo kiyaine. Nek sing liyane sedekah laut tidak ada tuntunane musyrik. Lah nek kula ya kene aku sing beleh sapine. Engko dagingnya awake panganan ya ndase tak cemplung ning laut. Mboten musyrik. Ora wong makan iwak lho kok musyrik. Mulane ora tak masak sebab iwak iku ora butuh gule, meng butuh ndase tok uncalno ngono ae. Bendina dipanen kok ora tau dikeki mangan. Lah aman karo kiai ne. Dadi mulane sing iso ngono. Ana wong ngemuli wit ngene. Wis tak dikemuli iki musyrik. Halah, cek gak ditulisi karo bocah-bocah. Cek gak dipaku. Tapi iku disembah. Ora jare sapa, iku lu makani tikus sing ning pinggir wit kuno iku. Ngene ta enak wong kula niku kadang ngene muluk mulih ngaji ngene pasar tak kei tumpeng. Duh kok digelep pasar. Halah ning kono kula ana kirik, ana kucing, ana apa sing mangan. Mau sing butuh mangan ra menungso tok. Ini wangin, tergiling-tergilingnya doyan. Jadi saya bisa ngurus. Ada tulanan ake. Saya ngeliat, wah ini musyrik. Lah iya, wong tulanan ake lo kok musyrik. Ngene wong ape ngene. Tapi itu katanya punya kekuatan yang dua nih diketak no raimu kan gak pencet. Ini bisa ngomong. Lara nih gue sih bisa ngomong. Iya wong NU ini desa-desa dulu. Sampai neng desa kok mesti tinggal wong NU. Kalau mesti bubar deh, orang nasi ini so mulang, orang mete di kape, fair, musrik, fair, musrik lah ya, orang orang mati ngelumpuk karo tonggone lo kok di musrik, no, ini ngopo tuh kang kang, orang tonggone teko, ini bangane dadu lah ya, mending kumpul tahlilan. Nanti mulano sampean nek wong desa, enak melu NU, ra iso dikir, ya iso dikir, wong kiai nemu, muni, la ilah. Sak dedel-dedeli sampe nek krungu bendino lah ya iso krungu nek nirok. Nirok ke. Lah iki ene meneng meng ketop-ketop ini tak. Lah nirok ke apa sampean? Mek tuwek kiamat kurang rong dino. Ra iso zikir sampean. Ya mono enak. Sing malesan ngoten iki dinteni sampean sing ning sawah. Allahu Akbar. Allah Akbar. Hey. Betu monono wong adzan dhuwur setengah telu nek ra wong NU ira. Wong ngenteni makmume sing ning sawah ngon bebek ngono apa. Ana robana, robana. Karo tolah toleh ndi makmum kowe. Ana teko siji wudu krepyek, krepyek dinteni ra mlebu-mlebu tetekne udut. Iki ini tombo ati, wong wis pegel ya nambani atine dhewe iki. Dening kok sik ra teko-teko baru kiai nesu diuruke anjang-anjang lho. Enak lho menene enak. Ribut tarwe. Wen oh. Cepete ngono. Eh suwe-suwe ngantuk. Wong selawi, apa wong 20. Lah sing siji 8 ya cepet. Lah bener ndi? Ya loro-lorone bener. 8 ya bener, 20 ya ben. Bener cuman sing 20 luwe aman timbangane sing 8 ngono kok. Sesuk ning akhirat kok sing bener 8 sampe di sisa 12. Lha kita, lha jare nek sampe ning ngene. Nek meneh dingono tak angel.
Hati ini kok sing bener kok. Rong puluh sing kurang rolas ini golek nendi. Ini mengenai ini guyon aja digawe serius-serius ini. Selawatan. Sampai neneng desa ini selawatan ngerti carane. Sing santri mesti diajari. Marhaban ya nurul aini, marhaban, marhaban. Diajari ngono. Tapi ini sampai senengane dangdutan ya diajari. Ya Rasulullah salamun alaik. Dan ini diajari. Sing seneng Jawa, ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam, salam alaika. Harus tengah joget-joget caite ini. Anglia numpak. Apal. Sing lagi putus cinta, ya Nabi salam. Ya narep cerita, karo sopo. Nah tadi wong seneng Nabi nganggo selawatan, carane dhewe. Ono sing protes, "Wis seneng selawatan. Selawatan kok nganggo joget barang. Wong seneng apa urus." Ya seneng-seneng ning petuk pacare kok adoh wis. Yes. Ya seneng ya ngene-ngene. Apa seneng kok atas Samsun anta Badrun. Ayo jenenge wong seneng ya mesti muji-muji. Engkau seperti purnama kekasihku, jerawat tok ae seperti purnama. Ya kan ente, apa itu ya Rabbi Bil Mustofa balik makosidana. Sampaikan hajatku. Ya ning ngene Pak Musyrikna, ana ana wong muni. Dek, aku enggak sehari enggak bertemu denganmu, mati aku. Ya Musyrikna ning ngono mosok mati krono ora petuk, mati ya krono Gusti Allah lho. Mulane kalimat-kalimat ngono niku saja, sampean rungokno ya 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 ngono ae. Saiki wong ribut, opo? Ngono selawatan kok. Terbangan tang-tung-tang-tung berbagai kuping jare. Nah, ya wis kuping-kupingku dhewe terbang-terbangku dhewe. Ora modal kok cerewet. Ngono. Lha sing ngoten niku mawon mesti ribet. Mana kula nang kadang lagu-lagu selawat banyak yang musyrik. Oh, lagu cinta kok pok musyrikno. Rumah irama musyrik dhisik dhewe. Ku tahu rumus dunia. Emang kowe ngerti rumus dunia? Kaya Gusti Allah lho. Ya kalimat mahabbah ngoten niku. Seandainya aku bertemu Tuhan, akan ku tanyakan tentang dirimu. Petuk Gusti Allah malah takok pacare, wes kowe musyrik lho. Ingin ku mati bila tak ingat dosa, ingin rasanya ku pulang ke rahim ibu, dan tak pernah terlahir lagu ngawur dasmu semono gede nih kembali ke rahim. Oh itu membicarakan kalimat-kalimat ngono ya ora entek. Mana selawat iki. Mangane bakasan kalimat cinta iki sing paling apik ya teng kitab Qisasul Anbiya niku, manuk emprit jatuh cinta. Ngertos emprit sampean? Emprit iki cilik semene iki jatuh cinta. Di samping singgasana Nabi Sulaiman ngrayu pacare, "Dik emprit, apa Mas emprit? I love you." Emprit iki jawab, "Prek." Demprit, kamu jangan menyepelekan cintaku padamu. Aku bilang I love you, kau bilang prek, pret. Wahir emprit yang jempol, pek. Demprit, kau jangan menyepelekan cintaku. Kalau aku harus membuktikan cintaku padamu dengan meruntuhkan kerajaan Sulaiman ini, akan aku runtuhkan kerajaan Sulaiman. Kan ku hancurkan kerajaan Sulaiman, kan ku rebut mahkota Sulaiman, ku persembahkan padamu sebagai tanda cintaku padamu. Nabi Sulaiman sing kono nggu krungu nang guyu ngekek-ngekek. La ilaha illallah prit prit lambemu. Lemprit ini jawab ya enak ya Sulaiman, jangan begitulah. Mengertilah, inilah kalimat emprit kalau lagi jatuh cinta. Memang selawatan di komentari ya lu makanya ini desa-desa ini Indonesia kenapa masih tetap aman ya memang enak-enak ini yang saya ngurusi tahlilan, yasinan, akhirnya sing dodolan besek ya payu, dodolan ingkung payu, dodolan larutan penyegar agar pengajian ya payu ngukun lu ini punya mulutan ini yang payu biro sampe anaknya coba sak desa ini agar mulutan ini mesti ono gak kegiatan mulutan itu sewa tendone biro sewa
kursine piro, sewasone piro, bakul son seneng, tukang syuting seneng. No jeruk payu anggur Cina, Pak. Payu kabeh payu nek wis mulutan. Lah niku sak ulang mulut iki sing payu piro niku? Dipayoni karo wong mulutan. Engko durung rampung wis payon napa Muharraman, durung rampung payon sabanan nyadran. Wis pokoke payu kabeh, makanya pasar bergerak. Karena apa? Menggerakkan agama ya, tidak pernah melepaskan dari dunia ini. Lha iki arep diopo? Ngono to nggih Pak Imam, monggo panjenengan. Arep mendidik sampai orang selain sholat juga menguasai ilmu kain, monggo. Nek rasa ngurus ngono ya ora apa-apa, sing rukun no, karo sing iso gawe kain. Makane sing rukun iso ki pinter rukun. Lha niki pengajian ngeten niki mawon, sing nyiarno niku Samsung gawenan Korea. Mulane sing rukun karo wong Korea, aja kok pake ning Korea ya aja ngono. Lemila dawuhipun Rasulullah namung sederhana nek bab donya niku. Mayuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Sopo sing dikersake dadi apik kali Gusti Allah diparingi ngerti teng urusan agama. Lah khairan niku nakira, khairan niku nek nakira maknane khairan kamilan keapian kang sampur. No lah apik sempurna niku ratake menungso niku dheke Gusti Allah nek api menungso mesti ra sempurna mesti bareng liyane. Bolak-balik tak contoh nunggu ngiling-ngiling. Pengajian niki apik napa mboten? Sing paling apik sinten? Sing kiyaine mesti. Ngomong git mau mboten sing protes atur ngono. Wong apik ora teko ora mulai nek kiyaine rung teko. Umpamane wong apik. Tapi kula ya ora entuk muni apik. Sebab kula ra ketok apik mriki nek ra diundang kali Pak Imam. Nek diundang ki kula tetek ketok kula. Nek mboten beliau sing ngundang kula ya ra ning kene. Lah niku apik kula napa apik Pak Imam? Ya mboten sakit kula mboten teko ya ora. Ora apik pengajiane sampean. Wong kula niku teko niku ditelponi terus kali Pak Ardo. Gus tuh gigi. Pak Ardo ni telepon kula mesti ket buntet niku ngelingno. Tapi wong sing nelpon Pak Sekda kula ya ora wani kok teko. Lha ngene iku ngoten niku. Terus pengajian ini kita diapek sebab napa? Penjenengan dugi. Nek penjenengan rano sing teko niki mboten pengajian, niki deleming. Jadi kok apik sampean apik? Apik sampean apik kula? Iku padha mawon sampean yo apik. Lha nggih. Lha kabeh niki ya dadi apik. Dadi banser sing jaga, nek ora dijaga banser ya elek banser yo ngatek ngene. Mun ya apik. Apik kabeh sing masang lampu yo apik, tukang sone yo apik. Anak-anak dadi ayem anteng soalnya tuku jajan, sebakul jajan yo apik. Sing ra apik bapakne bojone lungo ra disango. Ngono ngono. Kesane tuku jajan. Lha yen iki apikne mboten enten kok iso ngadeg dhewe. Bapak-bapakne lho lungo ayem teng ngriku soalnya napa? Garwane gelem ngumbah klam. Klambi ini buatan gudikan sampean. Nah itu klambi diumbah sebab ono ringsul. Apa-apa. Satu rangkaian kebaikan ini. Makanya wong lebu suarga ini ku rombong. Rombong sumaran rombongan. Imam apa soalnya ono ini makmum. Polisi apa soalnya ono sing kurang ha. Jangan wong bisa apa-apa polisi prei. Tentara ini podol. Nanti ono apa iso ngetek dhewe cepok. Lo pengen takok. Lo mulana mangan mawon uang lo dongane Allahumma barik. Lana no pembetan barikli. No pemutakalim al-ghair, pembetan mutakalim wakda. Uang sereten-sereten dhewe. Ya mangan iku bareng-bareng. Sing masak sopo, sing nandur sopo. Alah yang libatnya tukang selep, libatnya no pembetan. Kadang sih masih gak bumbu sopo. Jadi donya ini pembetan yang masih ngetek ijen. Uang sifatin donya ini pancen. Ora iso sempur, sempurna nek ora bareng ba. Bareng ngene. Ya yo. Lan ojo dadi wong ning donya kok kemlinti ra oleh. Karena apa? Kehidupan dunia itu bareng-bareng, bahkan agama bareng ba. Bareng. Wis saniki donya bareng-bareng kabeh pon. Sing ora bareng-bareng apa?
Bangsa Cina ora teko ning sedotane teko. Bangsa Jepang ora teko ning mike teko. Yahudi ora teko ning pesawate teko, sone teman teko kabeh lampu teko, listrik to. Ana dunyo dadi siji. Emang biyen uang niku urip ning kampunge dhewe-dhewe tidak berhubungan dengan orang lain. Biyen saged. Wudu padasan, terus saged. Nah sekarang dunia dipertemukan oleh sebuah sistem global, ketemu dan saling mengisi. Ngono terus awak dhewe metiti ra gelem rukun kalau riyane. Dan itulah watak dasar Nahdlatul Ulama, bisa hidup dengan siapapun, bisa bersama-sama dengan siapapun. Untuk apa? Menjaga kerukunan dunia tetap berjalan. Nih, wong Afghanistan rukun karo sing jenggoten tok, bedil-bedilan karo sing gak jenggoten. Kanon tae sampe sak niki kok. Sistem demokrasi di Timur Tengah gak mlaku. Lho ngeten iki milakno alhamdulillah. Ini sebab dijogo kebersamaannya kayak begini. Mulane Islam ditinggal Kanjeng Nabi, sing budal teng Eropa yo macet, sing budal teng Cina macet, sing budal teng Afrika macet, tapi yang berangkat ke Indonesia hari ini menjadi kekuatan muslim terbesar dunia, hari ini ada di Indonesia. Dan terbesar di Indonesia Nahdlatul Ulama. Ulama pede kula dadi wong NU. Lebih ini kalau tentang Jepang yang jalur cerita bab NU, ya wong Jepang karena mayoritas Muslim Indonesia yang di Jepang sekolah detil ulama. Apa bedanya? Kenapa di Jepang kok bisa rukun? Hasil nengkono iso trimo, sing liyan oh ya ribut. Akhirnya diberikan izin untuk membuat masjid ini kok. Wong sholat paling akeh Indonesia, wong haji paling akeh Indonesia, wong ngapal Quran paling akeh hari ini Indo. Nih, haji sing antriane 20 tahun nih mboten Indonesia mboten enten. Lha niki sebabne apa ya kiai-kiai ngopeni robana. Ya robana niku. Jadi aja zaman kiri terus begitu menyongsong abad berikutnya itu meninggalkan apa? Ora iso basic utama. Dasar utamane Nahdlatul Ulama niku nopo? Iktikot ahli sunnah wal jamaah. Nggih, mulane diarani Nahdlatul Ulama sebab ulama niku pewarisena nabi, mula awak dhewe niku nderek ulama niku nggih gadah pewaris-pewaris kathah. Mulane wali-wali songo disiaroi napa niku sak niku diwarisi awak dhewe teng Jogja. Diulang kali kiai-kiai Jogja sak niki mbata kabeh ngulangi niki ning biyen niku nggih kabeh diulangi kali kerapiak kali Mbah Halimah Maksum diulangi diwarisi ilmu Mbah Mufid diwarisi Mbah Munawir kabeh Mbah Nawawi kabeh diulangi niku. Lah pewarisi sinten nggih pewarisi para napa wali biyen Mbah Hasyim Asy'ari Mbah Halimah Maksum diwarisi Mbah Maksum, diwarisi Mbah Hasyim diwarisi ilmu kalian Mbah Asy'ari, kalian Mbah Khalil, kalian Mbah Soleh. Mbah Asy'ari dipun warisi kalian Mbah Abdul Wahid teng Solo Tiga mriko, niku muridipun Mbah Abdul Halim, muridipun Mbah Sufyan Tuban, muridipun Mbah Kiai Jabbar, muridipun Mbah Abdul Rahman Lasem. Muridipun Mbah Abdul Halim Benowo, muridipun Mbah Cokrojoyo Sunan Geseng, muridipun Mbah Sunan Kali Joko, Sunan Kali Joko muridipun Sunan Bo Bonang, Mbah Bonang muridipun Mbah Ngampel, Mbah Ngampel muridipun Mbah Brohim, Mbah Brohim putranipun Syekh Jumadil Kubro Turgo. Munggah rono kala-kala ziarah Wali Songo tekan dindi Mbah Buyute gak tau diziarahi. Saiki dalane wis enak, pun telas petang miliat setengah dibantu kali sinten nggih Pak Ardo niki Sekda Sleman sing bantu. Mulane aku klepek sok kudu teko panjenengan Pak Ardo, ben aku iso jelasno kali tiang-tiang. Bahwa wong NU duwe Mbah Buyut nggih imak gek ana makame ngoten niku, bantu Pak Ardo menganggarkan 4 miliat setengah dadi dalane le. Sing mau nih nganggo oyot, nganggo nopo, nah niku biasanya kulo kholi malam 10 mukhar
Muharram lo sesuk nek malam 10 Muharram ayo mrono tak belehno sapi. Enak boten? Nah, teko. Nggih, Sayyid Muhammad, Sayyid Sumadilku pro diwarisi Sayyid Muhammad Pase. Muridipun Sayyid Ahmad Jalaluddin Campa, muridipun Sayyid Abdul Malik Mongol, muridipun Sayyid Alawi Amil Faqih, muridipun Sayyid Ahmad Sohib Berbat, muridipun Sayyid Ali Khalil Qosam, muridipun Sayyid Alwi, muridipun Sayyid Muhammad, muridipun Sayyid Alwi, nggih. Muridipun Sayyid Ahmad Al-Muhajir, muridipun Sayyid Isa, muridipun Sayyid Muhammad, muridipun Sayyid Ali Uridi, muridipun Sayyid Ja'far Shiddiq, muridipun Sayyid Baqir, muridipun Sayyid Ali Zainal Abidin, muridipun Sayyidina Hasan Husain, muridipun Sayyidina Ali lan niku sing muridé Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane wonten ahli sunnah wal jamaah, wong Nabi, wong Mekah, nggih jubahan, wong kiai teng mriki nggih sarung, sarungan wae sarung niku ya jubah. Diarani baju syar'i teng mriki gawe tandur mboten saged akhir klambi syar'i dikethok. Kethokan klambi syar'i namine syar'un. Wong Jawa rada huruf ain duwene monggo potongo. Mula syar'un dadi sarung, sarukan dadi sarungan. Mulane nek takbir Allahu Akbar langsung nyantol wong ana lindingan sarung. Ngono kok benar. Ya ora sing bunyi. Lha ngaten iki santri mulo jo sampean. Ulangan-ulangan niku benten-benten. Ana sing ulangane wali, ana sing sakniki diulang karo ustaz, ana sing diulang karo kiai. Nggih, termasuk kula panjenengan sedaya biasane diulang nembang. Wong Jawa diulang nembang, biyen diulang innalillahi wa inna ilaihi rajiun dikeke basa Jawa dadi aja lali sangkan paraning dumadi supaya lali sangkan paraning dumadi dikeke tembang niku ya ulangane Islam niku tembange maca pat uripmu maca barang papat iku kancane nyawa sing medhun ngalam donya manggon jero raga sebelah tengen malaikat loro sebelah kiwa iblis loro jenenge jin korin kali khafa Hafado, wong Jawa diarani dulur papat limo pancer. Mula pancer niki nek butuh apa-apa iso nganggo kiwa, iso nganggo tengen. Pengen bojo ayu nek nganggo tengen maca ya Rahman ya Rahim, nek nganggo kiwa sono mateka jiajiku jaran go. Ya. Pengen rusa nek tengen la haula wala quwata illa billah, nek kiwa sono mateka jiajiku bandung bondo. Asa nek pengin sugih nek tengen ya fataku ya rezak nek iki wong pitik ceman ning munggah gunung Kawi. Nggih, mulo kiai kali dukun niku kadang padha padange golek pitik ilang takok kiai ya ketemu takok dukun ora tau adus ya ketemu. Nggih, golek pitik ilang takok kiai ketemu niku ning padange siji, sing siji padange lampu, sing siji padange omah kok obong. Golek pitik ilang nganggo baterai ya pitike ketemu, nganggo blarak dikendel diobong pitike ya ketemu. Ketemu meng lampune isih utuh blarake entek kok obong. Iki bedane nar karo nur. Lah mula menungso dikeke tembang, kawitan niku jenenge tembang Mas Kumam. Bah, kemambange nyawa medhun ngalam donya sambut ngapati mito. Ditoni nek wis bar Mas Kumambang tembange mijil menungso lahir lanang utawa wedok. Nek lanang akeh kaya wedhus kalih, nek wedok setunggal. Lah nek wandu siji seteng. Nah. Iku mijil tembange nggih. Lah nek bar tembang mijil niku tembang kinan. Dila cilik-cilik ngeten iki sangoni kanthi agama kanthi akhlak lebokno TPQ TPA Rodotul Atfal masih toh diwulang ngaji cilik-cilik niku ora gelem ngaji saduk. Yo nggih wong ki nanti niku waya disangoni kanthi agama kanthi akhlak diulang ngaji tenan jewer kupinge. Soale ki nanti niku nek ora diulang ngaji engko kesusul tembang si nom wis bakal dadi cah nom wis mulai ndap blek. Ulangane ya. Ngel napa mrene nek pun bar sinom tembange asmara. Dono nek wis ketaman asmara wis jatuh cinta tae kucing rasa coklat.
Loh. Lah nek bar asmaradana tembangi gambuh bakal jumbo lanang wedok mulai bangun rumah tangga rabi. Nek wis bar rabi tembangi dandangku. Lo ketemu dandang pahit, ketemu gula le. Ki merasakan manis pahitnya kehidupan itu bojo bagus ganteng kok Pak Ardo, kok Pak Imam, gula. Asidik ngono gula sampai wong bawian yo. Melu omahe legi. Ngono. Iku jenengane dandangku. Lho lha nek bojo wis rupane elek ra tau nduwe dhuwit jenengane ngramal togel. Ha niku pahit uripe. Namlane dandang gula niku merasakan manis pahitnya kehidupan. Lah nek wis bar dandang gula tembangi dur mo wis wayahe berdharma bakti cara gedhang metu wae mulane nek rabi ditanteki gedhang ngarep omah. Nek iso menungso iki kaya gedhang ora bakal mati nek urung uwa. Tebang ping 50 buntet nek urung uwa tetep lu. Loko lai waya berdharma bakti. Nek duwe tenaga dharma bakti tenaga. Nek duwe ilmu dharma bakti ilmu. Nek duwe bondo dharma bakti bon. Bondo. Lu nge nek waya mulang ya mulang nek duwe ilmu. Nek duwe kekuasaan ya. Nanti nanti apa-apa ya tenaga resik-resik dalan. Ini kak. Nyapu. Lani durmo kok ranang sampean lakoni berdharma bakti. Menungso kesusul tembang pang. Pangkur ngerti-ngerti wis wayahe mungkur dengkul wis mulai linu untu wis mulai pro rol mripat wis lamur ngene iku pangkur wis nang mungkur maune salak letak pecah sakniki mangan jadah untune co ha iku pangkur nang mungkur nang mlebu masjid golek dalan padang raketang setahun pisan riyoyo dalan padang sing nom-nomane gagah tato naga mangap kok wis mengker dadi gambar cacing nah niku pangkur. Pangkur kok ora nang mungkur kesusul tembang megat ro copot rogo sak sukmane tembange mati terakhir pucung sampean meng dipocong sluku-sluku ba cok lebok ke lawang ciut mula wong tuwek jenenge bu yo siap-siap mlebu lawang ci yo petuk malaikat mungkar nah akhir mesti takoni merebuka Allah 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 malaikat mungkar mangkel goblok muni Allah wae keliru Allah tawapuk lambene sampeyan puak jare malaikat rokib aja Kang aja piye kok muni Allah Allah iya wilat tempel randi alibak tak duwene ana cara kok lemulano ayo sinau nggih mulane wong NU niku diulangi nyebut asmane Gusti Allah mulane sampean niku neneng kene nang sinau nyebut asmane Gusti Allah nek ana toreko sampean nang melu engko rak diulang ya Allah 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 lampe iso muni diulang ndase ra iso muni diulang gedege ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah tangan ra iso muni diulang nyekel tes be dengkul ra iso muni diulang si silo ya Allah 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 suwene diulang kabeh wis waya-waya sampean kan mesti iso nyebut asmane Gusti Allah ndas keceduk masya Allah kesandung subaha Allah pecak telek masya Allah bojo ngoro alhamdulillah tanpa tak delok bojoku sik urip aku sik krungu ngoro enak nyebut asmane Allah lha mulane niku nggih ngen duwe tareka pelajaran nyebut asmane Gusti Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Lah dene rung iso kok wis mati. Ya ora apa-apa sebab mati ne wong belajar niku mati sing di ngapura Gusti Allah. Mun teko yai kula ajeng beat Fatih apa dikire ping pinten yai ping 100 mboten kuat yai nek 100. Kuatmu pira? Gangsal. Lah sing 95 panjenengan. Panjenengan kan sopir kula penumpang sing penting numpak turu ngorok tekan nggon. Dene kuwi sampeyan jenengan ngantuk pun tak tukok rokok.
Nggih, tak tanggung. Akhirnya kiai ini nanggung wiritan 1 juta ben bengi. Tapi kiai ora kurang akal. Menanggung 1 juta istighfar ya cepat. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Ada tama kolak Allah, ada tama kolak Allah. Pun rampung, kaya hitungannya gawenan ya Gusti. Allah, kaya semut ya triliunan. Dan ini bisa waya-waya mati di Singapura Gusti. Allah, lek ra tau belajar belas ngaji ora apa-apa ora merebuka merebuka tawaplung pak ngono langsung dicanggah gulune kek langsung weru akhirat dadi wareng wedi ketopo cemplung nang neraka diudhek njero neraka angkat gantung kaya siwur tutuki modal madil keterangan bodol digocek ajurmu mur kaya getebopo. Bosok mulu pangkatnya menungso anak bapak simba buyut canggawan yang udah-udah kantung siwur terangan bodol ketebok. Bosok lah. Mulanya enak. Mulanya akhirnya tembangnya tadi dikeke gamelan selindro pelok nang-ning-nang-nong dang-dang. Gungurikmu nang-ning-nang-nong yonangkini yonongkono yonangkini yonongkono. Tapi nek pengen pungkasan api dang-dang gung dang-dang balik nang sang yang a. Gung dang balik oh nang Gusti Allah. Mula nurip neng neng nang nong yo nang kini yo nong kono yo nang kini yo nong kono kadang neng kini ngaji kadang nong kono nyolong pitik kadang yo urepis ngoten niku kadang apik kadang lek nek pengin pungkasan apik dang dang gung dang dang balik nang sang yang a gung cuman wong Sleman kadang ora ngerti nang neng nang nong dang dang ngono ya ngono ya jale ngoten niku deh. Bareng dijak mangan bareng wong biyen nggih cempret kabeh tangane wijikane mawar kenongo kan kandel uripmu mawarna-warna kenongo no kenonge ning atimu kudu kandel nang Gusti Allah. Lho ngene iki kira-kira jarine ulangan Jawa nggih boten iki ulangane para wali. Lah NU kok isih ngerti sebab NU ngakoni para wali. Wali niku sinten ya? Wali niku sing betok agamanipun Allah sing nata wong Indo Nesha sing maune rojo kawulo dadek kisiji kulukum ro'in waku lukum mas'ulun an ro'ayati mula wong Jawa wong Indonesia dadi ro'iyah ro'iyah diserap teng bahasa Indonesia dadi rakyat itu dawuhe Nabi. Rakyat niku beda-beda tapi saling tanggung jawab. Rakyat niku ngumpul musyarakah mula dadi masyarakat nek beda faham wasyawirum fil amri dadi musyawah ro sebab sing nata mbiyen para wali mulo diarani wilayah. Wilayah itulah yang sekarang menjadi negara kesatuan Republik Indonesia. Nah, mulane NU pewarisi para wali NKRI harga mati. Lu ngoten lho Pak polisi Pak tentara. Memang ngoten niku tok. Dadi sejiwa NU ku enak. Insyaallah nggih. Jadi menyongsong 1 abad, menyongsong 2 abad itu sesungguhnya adalah nek iso ayo dewe, lek gak iso sing ru. Oh, ini semoga-moga setuju barokah, setuju manfaat, setuju kula gini kuwau manuk gladek cucu e abang, boten manuk gladek cucu e biru, bar dilantik terus berjuang, ora kok dilantik terus tuh. Guru Al-Fatihah. Suruh. Ya kana wa sabbin sallallahu alaihi wa sallam bil mawdu bil maladdalin amin bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin hamdan na'imin hamdan syakirin hamdan yuwafi ni'amahu wa fi mazida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika al karim wa 'azimi sultanik allahumma iftah alaina fudkha al 'arifin bi rahmatika wa ansurna rahmatak wa dhakkirna wa nasyukuruka bi dhikrika ya allah ya allah إجعل أولادنا ذريتنا تلامذة العلم الخير عباد المنصور من قيام الملا بين أمتنا بشم الشيخ مشيخنا وجدات وجدتنا المؤسسين حضرة العلماء اللهم اغفر لهم وارحمهم واعف عنهم اللهم ارحمنا واجرهم وارحمهم اللهم اللهم اجعل القبر مرتا من هذه الجنان اللهم اجعل مطر جامع القبور من الإله إلى الله محمد رسول الله بيقن الماء نرجي إلى ربك رضية مرضية فادخلي في عباد وخل جنة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين الفاتحة وقلوب عليهم من الضالين آمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللهم صل على سيدنا محمد
Kalau mau tuh dua tahun kerja jamaah studio, lalu menikah di daerah akan undangan Habib Saking Dusun Tembusuk, Saking Habib Ali bin Ahmad Tawaki, menikah ingkang kating di Tembusuk itu, kalian Habib Ahmad bin Ali Tawaki, ingkang kating di Tembusuk 6. Kasuhun dawuhipun benjang dinten Sabtu malam Ahad tanggal 22 Syawal 1444 Hijriah atau 13 Mei 2023 Mei jam kalih dasa dumugi paripurna. Maparipun wonten Dusun Tembusuk Banjir Jawa Tempel Sleman Ngayogyakarta. Pembicara para habaib dan para ulama. Dalamlah dumateng sedaya para jamaah kasuhun dawuhipun. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة ترغب وتناسط